Halo para siswa-siswaku, sugeng rawuh wonten channel Miss Lisa. Pripun kabare dina iki? Saenggeh, alhamdulillah. Oke kanca-kanca, sadurunge Miss Lisa miwiti penjelasan materi, monggo dipun siapke alat tulise kanggo nyatet materi-materi ingkang penting. Dinten iki Miss Lisa badhe jlentrehake utawa jelaske materi babakan teks narasi. Apa to teks narasi iku? Sumangga disimak videone Miss Lisa tekan pungkasan. Pangertene teks narasi. Teks narasi yaiku karangan kang nyeritakake lelakon utawa kedadean manut urutan wektu utawa kronologis runtut saka wiwitan nganti pungkasan. Karangan sing ceritane urut saka awalan tekan akhiran. Lajeng titikane utawa ciri-ciri teks narasi. Ciri-ciri teks narasi yaiku duwe unsur pokok telu, yaiku ana paraga, tokoh, wektu, lan prastawa, peristiwa utawa kejadian. Lajeng asifat fiksi lan non-fiksi. Teks narasi iku bersifat fiksi dan non-fiksi. Lajeng nyeritakake babagan kisah, prastawa, lan kedadean. Titikan sing terakhir yaiku teks narasi menehi informasi. Jenise teks narasi. Teks narasi iku ana rong jenis. Nomor siji narasi ekspositoris, yaiku narasi kang ngandharake pawarta, kang jelaske pawarta utawa jelaske kabar utawa informasi. Tuladhane apa? Ana biografi, autobiografi, lan laporan perjalanan. Intine narasi ekspositoris iki narasi sing isine tenanan kejadian nyata. Lajeng narasi sing nomor loro yaiku narasi sugestif. Narasi sugestif nyeritakake suroso utawa makna lumantar pangangenangan, lumantar imajinasi. Biasane narasi sugestif iki mentengke piwulangi lan basane. Basane biasane entar, ora wantah utawa konotatif. Tuladhane ana cerita roman, novel, cerkak, drama, lan liyane. Nek narasi ekspositoris mau ceritane nyata, nek sugestif iki tidak nyata, mung imajinasi. Lajeng ana carane nulis karangan narasi. Cara nomor siji yaiku nentokke tema lan amanat. Cara nomor loro ngerancang kedadean-kedadean pokok kang arep diandharake, wujude skema alur. Kowe meh nulis karangan narasi apa? Temane amanate ditentukan, bar kuwi kejadian pokoke digawe skema, digawe alur. Lajeng kedadean pokoke mau diponto, dibagi dadi telu. Ana wiwitan, awalan, tengah, lan pungkasan utawa akhiran. Lajeng nata utawa mapanke menempatkan tokoh, watak, latar, lan sudut pandang.
Nomor 5, ngetrapke aturan tanda wacan tanda baca ing ukara-ukara mau. Apike dikei koma, titik, tanda petik utawa tanda baca liyane. Nah, niku wau penjelasan materi babagan teks narasi. Aja lali like, komen, subscribe, lan share supaya Miss Lisa luwih semangat anggone gawe video. Cekap semanten, matur nuwun.